ing dalem pos kang kaping sekawan utawa nggon lereran kang kaping sekawan an hukukil auladi ditakoni saking pira-pira hake anak an hukukil auladi ditakoni saking pira-pira hake pira-pira anak wal ayali lan pira-pira batik wa fil khamisi lan ing dalem goleren kang kaping 5 an hukukil khidmati saking pira-pira hake lumaji wa fisadi silan ing dalem goleren kang kaping 6 an hukukil jironi saking pira-pira hake tangga wal aqriba ilan pira-pira kerabat wa fisabi ilan ing dalem goleren kang kaping 7 an silatir rahimis cinta koni saking masalahe nepung sana wa fi samilan ing dalem golek kang kaping 8 anil bughdi saking sengit wal adawati lan satru wa fi tasilan ing dalem golek kang kaping 9 anil amri saking masalahe perintah bil ma'rufi kelawan perkara kang bagus wa nahi lan nyegah alil mungkari saking perkara kang mungkar wa fil ashiri lan ing dalem leren kang kaping 10 an ghibati ditakokake saking masalah ngrasani wa namimati lan namimah lan adu-adu wal buhtan lan goroh faman mongko utawi sapane wong lam ya'mal lamun ora lakoni sapa man hadhil a'mala ing ikilah pira-pira ngamal al-qabihata kang ala fid dunya ing dalem dunya wa hafidzulan reksa sapa man wa hafidzulan reksa sapa man hukukallahi ing pira-pira hake Allah yang murhu mongko liwat sapa man yang murhu mongko liwat sapa man min hadhihi suturi saking ikilah pira-pira nggon leren al asyrati kang 10 fi sa'atin ing dalem mangsa wahidatin kang suwiji wa man utawi sapane wong iku lam yahfaz lamun ora reksa sapa man iku lam yahfaz lamun ora reksa sapa man hadhil huquqa ing ikilah pira-pira hak al mazkurata kang ditutur yang kusu mongko netepi sapa man yang kusu mongko netepi sapa man fi kulli satrin ing dalem saben-saben nggon leren miqdal alfisanatin ing dalem kira-kirane 1000 tahun. Dadi manusa niku makhluk nalikane digiring menuju hisab, di dalam hisab tersebut ada 10 tempat pemberhentian atau 10 pos yang mana setiap pos niku nanti ditanyai satu persatu tentang masalah nanti di dunia. Lah meneng setiap pos niku nek wong niku mangke bermasalah tentang pertanyaan-pertanyaan nih tiyang menika meneng nggon pos niku mau mandeg meneng teng pos niku kira-kira 1000 tahun. Bayangno 1000 tahun suwene pol dihisab nek bermasalah. Amalu yaitu yang pertama, pertanyaan yang pertama adalah tentang sholat zakat. Tanyai bagaimana sholatnya, sholat 5 waktu bagaimana. Keterangan tentang kitab Durratun Nasihin diterangkan nek nalikane sholat niku cacat kiambak ing lakoni sholat qobliyah ba'diyah tak boten. Sebab qobliyah ba'diyah niku kangge nambeli nek menawa sholat-sholat napa niku sholat maktubah niku wau cacat. Zakat bagaimana zakatnya, harta bendanya bagaimana, tentang zakat dan infaknya bagaimana. Nek wis beres langsung lanjut. Nek ora beres ya mandek sik 1000 tahun diproses. Wa fitani, dan pertanyaan kedua adalah tentang hawa nafsu. Apakah mengikuti hawa nafsu atau tidak selama hidupnya, selama di dunia. Nek beres lanjut pertanyaan nomor 3 yaitu tentang hak-hak orang tua.
Kita punya orang tua pasti punya hak terhadap beliau, terhadap mereka. Wis dituruti tak mboten hak-hak menika. Ditangleti. Terus yang keempat adalah hak-hak anak. Kita mempunyai anak, mempunyai keluarga. Bagaimana hak-hak kita terhadap mereka? Apakah sudah terpenuhi atau tidak? Mengenai jadi anak ini jadi pertanggungjawaban juga. Si anak untuk sekolah ngendi, mbok pondok nang ta ora, kok do nakal-nakal. Jadi pertanyaan. Ngoten. Enak ra duwe anak, yo enak duwe anak. Supaya anak-anak yang ngalim, yo iso dadi nyafaati jenengan juga. Ngamale apik ngalim iso nyafaati. Wa fil khamisi. Nah, yang kelima adalah tentang hak-hak lumadi. Lumadi itu kamu khidmah. Contohnya bagaimana kamu punya ilmu? Apakah ilmu itu kamu tasarufkan kepada agama atau tidak? Khidmah itu kan macam-macam. Kepada masyarakat, jenis khidmah. Kepada kiai, kepada ustadz, bagaimana kita khidmah kita. Kepada orang tua juga, apakah kita khidmah? Bagaimana khidmah kita terhadap yang kita miliki. Contohnya apa? Sosial. Sing ketinggalan masalah sosial, khidmah sosial. Niku, ini duwe ilmu piye? Wong ilmu diperdagangkan. Nyatane ora bisa ora gelem mulang. Lho, berarti niku tidak hak khidmah bermasalah niku. Oh, ngoten. Yang keenam adalah hak tetangga dan kerabat kita. Bagaimana tentang hak-hak kita terhadap tetangga dan kerabat kita? Oh, karo tonggo menteleng-mentelengan. Oh niku. Karo dulur menteleng-mentelengan, ora gelem rukun. Nah, niki bermasalah. Yang ketujuh adalah tentang silaturahim. Nepung sana. Apakah jenengan pernah napa niku medhot sanak ta mboten? Tau nenengan ta mboten? Lho niki bahaya niki. Ana wonten keterangan nggih menawi tiyang niku mau kok tesih teng donya niku tesih menteleng-mentelengan ora gelem napa maaf besok do akhirat ora bakal ketemu. Lho swarga pun ora bakal ketemu. Wong sing ndak ngoten niku. Nah ning iso ampun. Nggih, ngalahi. Dadi manusa niku nalikane jenengan di neng ya ngalahi. Istilah ngalahi. Aja malah mungkur. Ora gelem napa nek ora gelem ngalah salah siji. Sebab awake dhewe menapa medhot sanak niku mergo siji sifat napa sombong. Wis niku. Nek ngalah sifat sombonge diilangno. Ya lapo urip kok ngene iku. Yo awake dhewe yo insyaallah iso nepung sanak. Meskipun tiyang sing jenengan napa niku tepung sanake kok masih ngeneng jenengan iku urusane kiyambake. Tapi sing penting jenengan wis berbuat baik. Aja abot kaya ngono iku. Nggih, pemeneh nek kanca sadong ngakrab, ana masalah sithik, ana masalah, wah suwi, angel. Kok ngoten Pak? Iya, saya pernah juga mengalami hal seperti itu. Kanca plek ana masalah ngoten niku, masalah napa niku? Guru-guru masalah salah sangka. Nggih. Mulane wong nyono elek niku mboten angsal, sebab niku permusuhan. Niku dineng. Ya wis ora masalah, sepenting niat saya kepethuk izin ngloroi, salaman kepada keluarganya masih baik. Ngoten. Pamane contoh kecil, untuk BBM, kok nggih gambar status atau di FB dikomentari, di like. Lho niku termasuk salah satu bukti jenengan niku nepung sanak, Pak. Ketika jenengan karo rencangin jenengan, nggih, meneng biasa, kadang menungso kan ngoten niku. Ki awake gawe status nduk FB, jenengan like utawa dikomentari. Wah, bro, lho niku termasuk jenengan nepung sanak. Berusaha nepung sanak lewat FB kalau enggak. Tahu tentang BBM. Ngoten. Meskipun kiyambake mboten nepung sanak jenengan, terserah urusane kiyambake. Ngoten. Nek kula ngoten. Memang menyakitkan ini, maksudnya menyakitkan. Ngoten. Saya yakin pasti semua orang pernah mengalami hal tersebut. Ngoten. Yang ke-8 adalah tentang buhdu. Muring-muring karo permusuhan. Apakah kamu pernah
berbuat napa niku muring-muring karo tanggane utawa karo kancane sing berlebihan. Mulane Kanjeng Nabi niku dawuh la taghdab, la taghdab, la taghdab. Ping 3 teng hadis niku. Jangan ojo muring-muring, ojo muring-muring, ojo muring-muring. Sebab muring-muring niku nanti yang ditimbulkan dari sifat yang mudah marah ini, jangan itu memutuskan sesuatu perkara semuanya ya tidak bijak. Nek nalikane jenengan kok muring-muring dalam keadaan marah, kamu memutuskan apapun itu tidak dengan hati nurani. Wis kiai yo ustato maupun nek wis kena penyakit muring-muring, wis kadang itu melebihi batas. Oh, ngoten. Kok ngoten Pak lho, kula nggih nate ngalami. Dadi kula niku uripe kula niku jujur niku wis nano-nano Pak. Asin manis rasane wis ana. Korban dari muring-muring kesombongan seseorang akhirnya ana apa niku suatu keputusan sing dadekno napa niku ora enak dumateng kula nate. Wis jarno wae, wis menang. Kula mati-mati dhewe kira. Wal adawati satru permusuhan jangan sampai. Wong niku nek keputusan didasari dengan marah niku bar gelo. Nek gak percaya coba ta. Muring-muring ngene-ngene saiki ora ngene-ngene kok bar gelo. Ana guru-guru pasangan suami istri itu perceraian guru-guru muring. Kalau salah sangka muring-muring terus akhirnya tolak tuki salasatan, tak tolak ping 3 jenengan. Niku kan muring-muring langsung terus ditolak baik. Bergelo lah, apa kok ngono aku yo. Nah, mergo niku napa? Ingal ba'da minasyaiton. Mergo perbuatan muring-muring niku saking setan. Saking setan. Makane hindarilah. Jadi besok hisab niku takoki Mbak Putri menggene muring-muring ta ora. Ya, terus Mbak Zahra atau orang ini Mbak Zahra muring-muring tau orang jadi ketua pondok nggih tak gentos pun. Nah ini penggene ngadepi rencana-rencana santri iku muring-muring tau ora muring-muring kowe kurang ajar tok ngono ngajo nek ngono itu nek ngoten niku tak nganu Mbak ngaji kita Mbak aja muring-muring iku pertanyaan nomor 7 lho Mbak sok beda hisab ngomongin ngono nek ngomong ono ngaji bingung nek ora ngaji ya kok kadang. Waktasi permasalahan yang pos yang ke-9 adalah amar ma'ruf nahi munkar, apakah bernama amar ma'ruf nahi munkar atau tidak. Terus yang ke-10 ini yang berat adalah tentang ghibah. Apakah penggene ngrasani tiyang tanggoten adu-adu tanggoten goro tanggoten nggih niki goro niku kalau apalagi jadi seorang napa niku jual beli dodol kan pasar dengan sok kemana jadi tukang napa dodol teng pasar niku aja sampai gampang goro. Ngoten niku aja gampang goro. Goro niku nek kadung plino niku rasane kaya mangan sego. Ora krasa. Nah, iku aja plino. Iku nanti jadi kayak pertanggungjawaban di akhirat. Barang siapa yang tidak mengamalkan perbuatan-perbuatan jelek di dalam dunia yang telah disebutkan di atas tadi dan mau menjaga hak-haknya Allah, maka dia akan berjalan dalam setiap pos-pos tadi yang jumlahnya 10 itu dalam waktu yang singkat, jadi cepat. Tapi kalau tidak mau menjaga hak-haknya Allah atau tidak mau menghindari dari perbuatan yang jelek yang berada di pos-pos tadi, maka dia akan berhenti di setiap tempat pos tadi, yaitu kira-kira 1000 tahun. Enteni dihisab setiap pos 1000 tahun, 1000 suwi ya ini. Wa ba'da dzalika dalem sausi mengkono-mengkono hisab tu saku digiring sapa annasu menuso ilamakan maring panggonan Allah dikan tan alladzi ilal makani maring panggonan alladzi tunsyaru kang den gelar fihi ing dalem
alladzi alaihi ing atase nas apa dafatiru a'malihim pira-pira buku catatan ngamalin nas wayakifuna lan padha leren sapa nas fi dzalikal makan ing dalem mengkono-mengkono panggonan miqdaru alfi sanatin ing dalem kira-kira 1000 taun wayu talan diparingi apa daftaru ba'dihim buku catatan ngamale sebagian nas bi aimanihim kelawan pira-pira tangan tengene nas bayadun halikan warna putih yuk to den paringi apa daftaru ba'dihim catatan ngamale sebagian nas bisimalihim kelawan tangan kiwarin nas sawah dan halirupo ireng wa ba'duhum lan den paringi sapa ba'duhum sebagian nas min waroi zuhurihim saking burine gegere nas sumaja mongkon keri teko al khitabu pengendikan min ibadillahi saking arah-arai Allah subhanahu kelawan maha suci Allah wa ta'ala maha luhur Allah iqra rupane dawuh iqra maca sira kata baka kita baka ing kitab atau buku sira kafa wis nyukufi apa binafsika awak sira al yauma ing dalem ikilah dina alaika ing ngatas sira apane hisaban itungane utawa hisabe waya jidulan nemu sapa nas fitil kadafatiri ing dalem mengkono-mengkono buku ulama ing sekabehane utawa saben-saben perkara amalu kang ngamal sapa nas ing ma fid dunya ing dalem donya minal khairi bayani saking kebagusan wasyarri lan ala sumaya kuluna mongko rikeri-keri ngendika utawa ngucap sapa nas ya wailatana aduh kerusakan ingsun ya wailatana aduh kerusakan ingsun mau tawi apa iku lihadzal kitabi kedua ikilah iki kitab la yugadiru ora ninggal apa hadzal kitab sogirotan ing barang kang cilik wala kabirutan lan ora barang kang gedhe illa ahsa angin ngitung apa hadzal kitab ha ing sogira lan kabira sumayusaku ngoten kemudian setelah napa niku mau dihisab di setiap pos-pos tadi kemudian manusia tersebut digiring menuju tempat yang mana tempat tersebut adalah tempat penerimaan napa niku buku amal-amal catatan manusa niku wau jadi rapot tempat penerimaan rapot ya itu karo ngoten lah manusia berhenti leren teng panggonan sing penerimaan rapot niku wau niku sekitar 1000 tahun ada sebagian manusia yang menerima nafas niku catatan amal niku dengan menggunakan tangan kanan jadi otomatis tangan kanannya sing njaluk niki catatan bukune warnane putih niki ngalamat berarti niki masuk surga mergo catatan ngamale sing sae luwih kathah ana wonten sing catatan ngamale ngguri napa lewat kiwa rupane ireng iki yo bakal mlebu neraka napa ada sebagian lagi yang menerima tangan di belakang ini juga nanti adalah termasuk ciri-ciri orang yang akan masuk neraka kemudian semaja'a al-khitabu kemudian ada ucapan ana swara saking arek Gusti Allah ikra kitabaka menungso maca bukumu maca binafsika kafa binafsika al-yawma 'alaika hasiban cukup banyak kamu pada hari ini yang akan bisa menerima hisab tadi artinya cukup kamu yang sendiri yang membaca hasil rapot kamu sendiri ngono ora usah wong liya awakmu dhewe sing dina iki sing maca rapotmu dhewe setiap manusia akan menemukan setiap amal di dunia itu tercatat di dalam buku catatan itu baik berupa amal baik buruk semuanya tercatat di situ
Kemudian manusia yang merasa amal ibadahnya sedikit, lebih banyak napa niku jeleknya, maka mereka berkata, ya wailatana, duh Gusti cilaka ingsun, kok aku dikei rapot nggo tangan kiwa. Mbok buka rapot jenengan lho. Ini kok abang kabeh niki. Kok belum tuntas semuanya ini. Ngoten. Nah, terus malihadal kitab. Malihadal kitab. Kitab nopo niki? Nah, ngono iki. Kitab nopo iki kok catatane elek kaya ngene iki? La yughadiru shahiratan wala kabun illa ahsaha. Yang mana kitab tadi itu tidak akan pernah meninggalkan amal cilik, kecil maupun amal besar, kecuali buku itu akan mencatatnya. Jadi dengan ngamal cilik kaya apa, gede kaya apa, tetap ditulis dengan ngamal niku. Mulane nek ngerti-ngerti iki, amal perbuatan apapun itu janganlah dianggap kecil. Amal perbuatan dosa cilik ya aja dianggap jumeh cilik terus akhirnya jenengan jubah mbok terusno ya jangan. Amal sing gedhe dosa sing gedhe kok meneh. Perbuatan kebaikan kecil pun jangan disia-siakan. Artinya jangan dianggap kecil. Semuanya itu akan tercatat di dalam buku daftar tadi. Sapa ngerti amal sing cilik niku mau malah dadekno jenengan slamet nduk akhirat. Lho ngono, Pak. Aja dumen jenengan apa niku nyingkirno watu nduk dalan. Ana watu tengah dalan jenengan singkirno. Lho, aja dumeh ngoten niku. Sapa ngerti iku sing dadekno jenengan engko dihisab yasiro, Robi hasib hisaban yasiro, dihisab dengan cepat. Sapa ngerti? Lho ngoten, cara kula ngoten. Nggih, aja dumeh gugah kancane kon jamaah subuh ketek remeh lho, sapa ngerti. Aja dumeh ana sandangan tiba wayah grimis utawa tiba dengan centelno. Nggih, aja dumeh ngoten niku. Sapa ngerti niku dadi ngamalan jenengan sing dadi untuk akhirat sok ben hisaban yasira. Hisab sing cepet, sing gampang. Makanya saya ngomong tuh, di pondok niku adalah nggih ibadah nggih gampang, nggih nglakoni maksiat nggih gampang, dosa nggih gampang. Nggih, ana lambene tiba jepret utawa nyuwun sewu, biasane nek kula jarene terose garwane kula. Kadang Mas nek sekolah napa ndak pondok PPRJ sing lor niku nek tiba dijarno Mas tiyek-tiyek sampai gak ngerti nek wonge pas ora ngertos. Contohnya pas nalika sekolah udan tiba ya wis terpino tiba saking kakae kadang ada yang gak peduli terus sampai ngoten niku. Apa meneh nyuwun sewu jare dawuh, nek jeroan Mas tiba ya wis dijarno. Ngono sing ngoten niku ya naudzubillah cara seperti itu. Sapa ngerti niku dadi ngamale jenengan sing iso dadekno hisabe cepet. Oh ngoten. Meskipun remeh tetap ditulis mereka pakai katib, ditulis Mbak Putri jam 12 bulan niki jikono nikune mbak iku dijantelno meneh lho dadi ngamale niku. Nah terus wa maudi summa yusaku mongkon keri-keri den kiri sapa anasu manusa yang mizani maring timbangan wa mawdiul mizani utawi panggonane mizan iku amamal arsy ana ngarepe arsy wa inda kaftihi lan ing dalem sandingi napa niku cangkokane mizan. Cangkokan mizan paham nggih? Mizan kan ana sing ngene, Mbak. Ya, niku. Iku jenenge sing cangkokan niku. Utawa sisih ngono wae penak-penakan. Lan ing dalem sisih mizan cangkokane mizan al-yumna kang tengen yaku nuju meneng sapa ridwan malaikat ridwan khazinul jannati kang dadi tukang jaga
suwarga ma'al malaikati sertane pira-pira malaikat wa ma'al iku sertane druwan al hilalu utawi pira-pira bepais wal buraku lan buruk wa inda kafatihi wa inda kafati lan ing dalem sambingi cangkokan mizan al yusra kang kingo tangkumu jumeneng apa zabaniyah tu malaikat zabaniyah ma'ahai ku serta zabaniyah as-salasilu tawi piro-piro rante wal aghlalu lan piro-piro belenggu wa kulun nasi utawi saben-saben manusa iku hamiluna awzarahum iku hamiluna piro-piro kanggo awzarahum ing piro-piro dosaning nas wa hasanatihim lan piro-piro kebagusaning nas wa ifina hale piro-piro kang mandeg indal mizani dalam sandingi timbangan summa yunati mengkonuli keli-keli undang-undang sopan munati kang undang-undang ya ayuhan nas menusa unzuru ningalono sira ilal mizani maring timbangan fa innahum qasatuni kelakuan al-ana ing dalam saiki iku yuzanu den timbang apa amal fulanin ngamali wong suwiji ibni fulanin kang dadi putrane wong suwiji wa yaqifuna lan padha lereng sapa nas indal mizani ing dalam sandingi timbangan miqdara alfi sanatin kelawan kira-kirane 1000 tahun wa anin nabi lan diceritake saking nabi alaihi salam apa yaumal anna yaumal qiyamati satemene dina kiamat iku yati tumeka iku yati teka sapa wahidun wong suwiji min ummati kang saking umat ingsun ilal mizani maring timbangan walan iku tetep keduwe wahid tis'atun utami songowatis unalan 90 jilan apane buku ngamane minal auzari saking piro-piro dosa wasaiati lan piro-piro wa kullu sijilin utawi saben-saben buku ngamal iku tuluhu utawi dawane kullu sijil iku maddul basari sak dawane peninggal sumaya guru. Dan jadi kemudian setelah itu setelah nanti diperlihatkan buku amalnya kemudian manusia tersebut digiring ke mizan, ke timbangan tersebut itu berada di depannya arsy yang mana timbangan itu mempunyai dua sisi kanan berada sisi kanan itu nanti berdirilah malaikat Ridwan penjaga surga yang mana malaikat Ridwan ini membawa perhiasan dan ada burung-burung ono kewan burung temriku sing siap akan menghantarkan ke surga dan sisi kiri timbangan itu berdirilah malaikat Zabaniyah Zabaniyah itu malaikat pengguna penjaga neraka. Dia itu adalah merupakan anak buah malaikat Malik. Nah, malaikat Zabaniyah ini membawa rantai dan belenggu yang mana akan siap untuk merantai orang-orang yang nanti timbangan sisih kiwa sing paling abot. Jendil kiwa ati siap rantai dicalon neraka. Setiap manusia akan membawa dosa dan kebaikannya sendiri-sendiri. Jadi ngamalin tulisan ini mau. Jadi berdiri di hadapan di sebelah mizan. Kemudian di situ ada malaikat yang sing undang-undang, menuso, lho ngetio, unzuru ilal mizan, lihatlah timbangan ini. Timbangan ini adalah timbangannya si fulan, anaknya si fulan. Jadi semua orang bisa menyaksikan di situ, Pak. Jadi orang cuma satu wong tok niku sintowo yang berkaitan sendiri niku sing ningali, tapi tidak semuanya bisa melihat. Wong-wong ngetio iki lho.
Mbak Putri kita tak timbang lagi. Oh ngono. Mbak Putri ben paino apa? Tak timbang. Nah, jendil niku. Nah, ngoten sapa ngerti gara-gara niku lho, Pak. Nek iku ape jendil sing kiwa. Jendil sing kiwa bareng mau gara-gara apa? Mbak Putri udan-udan niku mau nyentelno. Sayake kancane nyentelnya jeroane kancane akhirnya jendile mana Pak jedet sing tengen wah iki nah akhirnya Mbak Putri semalaikat Miss Putri oke bos silakan kamu naik buruk ke surga itu gambarnya koyo ngono Pak terus pundi wau teruse nah setiap manusia berdiri di hadapan atau di samping mizan itu kira-kira ada 1000 tahun. Ngoten. Niku tergantung Mbak, tergantung ngamale. Nek ancen ki ambek niku hisaban yasir ya gelis. Nek langsung jedet ini. Lah ini kan ditakoki sembuh-galang-galang ini kan nek untuk syafaate Kanjeng Nabi niku kan ya asale nggih syafaat niku ora kudu nyothok lah akhirat ya yo jenengan guru-guru pemane contone wong syafaat Kanjeng Nabi niku syafaatul uzma. Nah, jadi asale pe ditundhes-tundhes ngamale. Dadi kan ngeten wong niku nek menurut keterangan nggih hisab niku nalikane satu mawon bab salat niku kok tidak terpenuhi, wah langsung diudal-udal semuanya. Tapi ini bab salat ono keterangan ngoten Pak. Nek bab salat niku wis baik, sudah baik, otomatis semuanya langsung cepat. Mergo napa? Mergo innas sholata tanha 'anil fahsya wal munkar. Sebab implementasi dari sholat, praktek sholat itu wujudnya nanti apa? Akan terhindar dari fahsya dan munkar. Otomatis nek sholat itu bener-bener api, mesti ora bakal fahsya wal munkar. Logikane ngoten, langsung cepat. Tapi ini bermasalah ya, diudel-udel sampai 1000 tahun. Lani Rabbi hasibni hisaba yasira ya Allah, muga-muga diparingi hisab sing cepet mawon Gusti. Untuk syafaat Kanjeng Nabi, mangke penggene sholawatan ngoten niku. Wah, syafaati langsung cepet. Ngoten. Nek ora terus syafaate ngamal elek ketudes-tudes 1000 tahun. Sampai-sampai Kanjeng Nabi niku dawuh, sok dina kiamat niku ana wong suwiji saking umatku sing nekani ndok kon mizan. Lah setiap wong niku wau gadah catatan ngamal, buku catatane niku ana sejumlah 99 dari dosa dan kejelekan. Setiap buku tadi niku panjangnya itu adalah sejauh mata memandang. Jadi ana 99 catatan ngamal keelekan. Iki babakan sing begene ngapusi, iki gibah, iki sampai 99. Jadi dhewe-dhewe, Pak. Jadi niku ngamalan niku dikelompokno sesuai dengan sendiri, Pak. Babakan gibah. Iki tahu rasane wong ta ora. Semuanya. Jadi koyo-koyo jenengan niku koyo SMS kan ngerti ya, SMS niku kan setiap anu ana tulisane wektune ya, Pak. Lah iku sok ben ngamal ya ngono, ana waktune. Jadi tidak akan pernah nafas niku ada yang terlewati. Nah, sampai 99, Pak. Kanjeng Nabi dawuh ngoten niku. Sumaya kulo mongko nuli ngendika sapa Allah Gusti Allah taala halimahul Allah. Ya abdi kawula ingsun hal tungkiru ana ta ingkari sapa sira mimma saking perkara fiha di sijillati dalam ikilah pira-pira buku catatan ngamal. Awil katibuna nata utawi pira-pira wong kang nulis iku ya hulituna kang padha sama sapa katibun. Fayaqulu mongko jawab sapa al abdu kawula la ya rabbi boten do Gusti. Kulo mau utawi saben-saben perkara fiha di sijillati dalam ikilah catatan pira-pira catatan amal. Iku ana utawi ingsun iku qad fa'altu teman-teman nglakoni sapa ingsun hu ing ma fid dunya ing dalem donya. Fala majala mengko ora nanggon lumayu iku
maujud falama jalan mengko ora ana nggon lumayu iku maujud lil ingkari maring ingkar. Oh ngoten. Terus Kanjeng Gusti Allah dawuh, kawulaku, apakah kamu mengingkari tentang apa yang di dalam catatan amal ini, dan apakah malaikat-malaikat pencatat amal ini apakah ada yang salah? Di jawabannya cara kasane Kanjeng Nabi ngene, apa Gusti Allah ngeten, kawulaku ana sing komplain ta ora kowe? Nalika tulisan ana sing komplain ta ora? Bahan komplain kowe. Kowe jadikan rapot niku pira ana sing protes ta ora tentang catatan amal ini. Kowe jadikan rapot nalika sekolah ana sing protes ta ora? Ngoten nek manusa ya ana sing salah kadang. Tapi nek Gusti Allah tidak akan pernah salah. Kemudian hamba tadi menjawab, mboten Gusti, napa sing teng tulisan niki, napa sing catatan amal niki, ya mesti kula niku nglampahi Gusti ing dalam dunya. Maka saya tidak akan mengingkari apa yang ada di dalam buku catatan amal ini. Sumaya kudu mongko nuli ngendika sapa Allah Gusti Allah taala hari kewadur Allah ya abdi kaula ingsun. Laka iku kedue sira indi laka iku kedue sira indi dalam sanding ingsun hasanatun utawi kebagusan. Wa ana utawi ingsun iku la azlimu ora bakal nganiaya sapa ingsun ka ing sira ya al yauma dalam ikilah dina. Wa yukhrijulan ata'ake sapa Allah Gusti Allah warokotan ing deluwang mikdaro usbuin kelawan kira-kirane sak driji. Wa alaiha lan iku tetep ing atase warokoh maktubun utawi tulisan maktubu asyhadu alla ilaha illallah ing utawi tulisan asyhadu alla ilaha illallah asyhadu nyekseni sapa ingsun ing satemene kelakuan iku la ilaha ora ana zat kang disembah iku maujud illallah kecuali Allah ila akhirnya tumeka maring asyhadu alla ilaha illallah wa yaqulun ngendika sapa Allah taala halimul Allah ya abdi kawula ingsun ma faranta ora misah sapa sira fid dunya ing dalem dunya hadhil kalimati ing ikilah pira-pira kalimat hatta ataita sayyidul nekani sapa sira hatta ataita sayyidul nekani sapa sira syafilul qabri ing pinggire kuburan fal yauma mongko ing dalem ikilah dina la ufariku ora misah sapa ingsun ka ing sira min hadhil kalimati saking ikilah pira-pira kalimat wala zulmalan ora ana nganiaya iku maujud wala zulmalan ora ana nganiaya iku maujud al yauma ing dalem ikilah dina li ahadin kedue wong suwiji fatu do mongko diselehake apa asijilatu pira-pira buku catatan amal fi kafatin ing dalem cangkokane mizan waktu do lan diselehake apa tilkal warakatu mengkono-mengkono deluwang fi kafatin ing dalem cangkokane mizan ukhra kang meneh fatar jiku mongko unggul apa tilkal warakatu mengkono-mengkono deluwang alaman ing atase perkara kulip ing atase perkara fisijilati katetep ing dalem pira-pira catatan ngamal li anna ismallahi kula satemene asmane Allah jenenge Allah taala halimahul Allah wa isma habibihi lan jenenge kekasih Allah iku azam luwih agung wa a'lalan luwih luhur fala syai'a mongko ora ana suwi-wiji iku maujud azam kang luwih agung minha katimbang ismallahi lan ismu habibihi. Ngoten. Kemudian suatu ketika Allah niku melihat bahwa di sisi atau di tulisannya hamba niku mau kawula niku mau ana siji kebagusan. Ngoten. Siji kebagusan sing iso ngalahno kebagusan liya-liyane atau cara ditimbang kebagusan siji niku mau iso ndadekno ngalahno elek-elek sing wakeh niku. Jadi bobote antep niku.
Jadi Gusti Allah ngendika ya abdi laka indi hasanatun wala azlamu al-yawma wa yuhrijullah ta'ala warakatan. Jadi ngoten iki kaulaku iki dosa niku lho ana kebagusan. Ing dina niki aku ora bakal ngani ngoyo ing kaulaku. Gusti Allah ngetokno ana deluwang sing dawane sak driji. Nah, kira-kira sak driji ngoten niku. Ana tulisane asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ngoten. Terus Gusti Allah dawuh, kaulaku ma faraqta fid dunya lil kalimati hatta ataita syafil qabri. Kaulaku sampeyan iku ora tau ninggal kalimat syahadat kalih menika dalam dunya sehingga sampeyan iku mlebu ring kuburan. Dadi sampeyan iku netepi kalimat syahadat menika sampai sak kuburan. Berarti napa ora tau kufur, ora tau syirik. Lan sareng dzikir. Fal yauma, maka di hari ini saya tidak akan memisahkan tulisan ini kepada kamu. Jadi tulisan iki mau sing jenengan bendina ni dzikir maca syahadat, maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dengan tetap imani amalan iki sing jenengan pegang sampai mati, ini tidak akan saya pisahkan terhadap kamu meskipun ini di akhirat. Dan di hari ini saya tidak akan pernah ngani ngoyo menzolimi kepada siapapun. Kudawi Gusti Allah. Kemudian catatan-catatan ngamal niku mau nggih niku di napa niku diselehna ndonga cangklongan. Nah, terus tulisan niku mau diselehna cangklongan sing liyane. Dicontone ngene. Ngamali Allah sak tumpuk brek dikok cangklongan sing kiwa. Lah syahadat kali niku mau cilik niku dikok cangklongan sing tengen. Lah kok ternyata tulisan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah ini mengalahkan nggih cangklongan sing kiwa. Paling unggul sing tengen, jondit sing tengen. Berarti otomatis dia itu ahli surga. Karena apa? Karena asmani Allah dan asmani Nabi Muhammad itu lebih unggul, lebih besar, lebih agung dan lebih mulia dibandingkan dengan yang lainnya. Mulane kita harus punya husnudzon billah, punya husnudzon, punya penyono sing Gusti Allah. Pokok kita itu mempunyai iman, isih gadah iman teng jero ati. Nggih. Sing penting niku, meskipun kita melakukan amal perbuatan jelek yang banyak, tapi kita tetap punya iman teng ati. Yuk insyaallah lah muga-muga iman sing niku mau sok ngalahno ngamal sing elek-elek kabeh niku mau. Ngoten. Penting kita husnudzon, Pak. Maka husnudzon itu penting. Wonten setunggal kitab jenenge niku husnudzon billah. Ada yang pernah ngaji kitab niku, Pak. Jenenge kitab niku jenenge husnudzon billah. Karangane Mbak Asmuni daerah Kediri. Niku kitab niku kitab anu Mbak, juga kan cuplikan dari kitab-kitab lain. Saya pernah posonan ngaji niku. Mulang ngaji niku. Niku diterangno. Ana salah suwijine tiyang niku kawruh urip sampai sak matine niku penggene ahli napa? Ahli nglakoni perkara sing elek. Ya penggene mendem, penggene mateni wong, ngerampok, merkosa. Wong itu piro sing diperkosa? Tidak terhitung. Nggih. Niku keterangan niku persis wonten sing keterangan teng Budin kula nate nerangno. Nggih, kuwatene niku. Jebret ngono kuwatene kabeh sampai genep 100 niku. Terang niku hampir sama niku. Nah, suatu ketika dia itu masa napa niku di ujung-ujung usianya. Dia itu tobat. Tobat terus matur teng Kiai, kula niku ngamaku bejat kathah bejate niku Pak Yai.
niku lho pripun wis ora apa-apa, sing penting jenengan iku teng jero atine izin duwe kalimat syahadat. 2. Berarti keyakinan kamu masih iman, punya keyakinan iman di dalam hati kamu. Dan jenengan sing penting wis duwe prasangka sing apik, sing penting di prasangka sing sae, bilih Gusti Allah niku nerima tobaté jenengan. Wis niku. Akhirnya setelah itu meninggal dunia. Meninggal dunia, kiai niku wau ulama sing dicurhatino ngipi. Nek wong sing nakal niku mau niku diimpekno ndok pertamanan sing indah sekali. Tak kok lho ki ndok kene lapo? Kula niku untuk maghfirah saking Gusti Allah, akhire kula niku dilebetno ndok swarga. Iki tamane swarga. Niku makane sedulur penting. Jadi jangan sampai kita itu ketika ana wong sing nglakoni bejat elek iku terus diolo-olo, jangan, ampun, didongakno, diarahkan yang baik. Sapa ngerti di ujung nafas terakhir sebelum dia sakaratul maut yang tobat. Keyakinan sing penting keyakinan iki lho. Terus akhirnya kiambake Gusti Gusti Allah nek tobatku diterima Gusti. Terus teng lak-lakane niku ana tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. La wa dewi. Awake dhewe belum tentu. Nggih, belum tentu loh jenengan nyuwun sewu. Kula betul-betul jenengan belum tentu jenengan kali kula niku penggene mondok ngene iki terus akhirnya sok ben husnul khotimah belum tentu, Mbak. Makane donga ya Allah biya bi husnul khotimah. Sapa ngerti wong begal sing dalan niku mau husnul khotimah. Nggih. Sapa ngerti? Gusti Allah ngeki hidayah. Guru-guru begal Pak Kiai sing dibegal malah dibegal kiai ini ngerti. Tak imboi kowe ya duit temu. Kuwi kurang tak imboi nae. Ngoten. Nah, kan ketika ana wong begal niku, ana wong begal, wong copet ngerti ya ini ampuh ngerti deh. Ikhlas dicopet kaya ceritane sinten Yarwani. Tahu dicopet malah copetnya dikei nae. Ngono. Nah, dicopet ngerti, coba dicopet, nyopet wong kae ngerti. Liya dino moro. Pak, niki tak paringi arep mele kali atas 1000 kan kurang apa tak paringi nyopet kula. Lho, kira-kira ngono iku lho, copete wedi. Sing ngerti piye Pak iki? Langsung moro. Man ngendi? Omahe kula niku nganu. Ono. Cedak Dundawa kali Kudus RT 4 RW 4 moro niku kula. Moro, bareng moro mbok pripun akhire sadar. Nah, nonton, iku malah sadari wong nonton iku melebihi kita. Wong nek wong elek sadar apik kadung dibuka hidayahe yo ngalah-ngalahake wong-wong sing nglakoni apik. Wong sing lakoni ngerti. Kadang soalnya wong sing ngerti kaya jenengan kula niki kan yo kadang diotak-atik. Apa nglakoni maksiat niku diotak-atik ben oleh. Niku nek jenengan kalih kula. Biasane kan ngoten, soalnya ngerti. Lah nek sing ngoten kan yo lempeng deh. Jadi keyakinannya kuat tentang keimanan. Nah, akhirnya aku mati meninggal dunia husnul khotimah. Ada tulisan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Iku sing dadi mlebu swarga.
Bismillahirrahmanirrahim. Qalat dawuh sapa Aisyah Siti Aisyah radhiyallahu ta'ala anha ya Rasulullah ya Rasulullah hal yazkuruna ana ta ing sapa nas ing alahum ing pira-pira bahagia nas yaumul kiamati dalam dina kiamat. Qala diwa sapa Kanjeng Nabi alaihi wasallam na'am nggih yazkuruna illa fi salasati mawadi'a kejaba dalam telu pira-pira panggonan yakni ngersakake sapa Kanjeng Nabi layak dirura kuwasa sapa ahadun wong suci ayat kura ing to eling sapa ahad ayat kura ing to eling sapa ahadan ing wong suci fi salasati mawadi'a telu pira-pira panggonan. Al awalu utawi kang pertama iku inda qiraati dafati a'malihim ing dalem nalikane maca pira-pira buku catatan amali ahad wasani utawi kang kaping pindho iku inda wazni a'malihi dalem nalikane nimbang pira-pira ngamali ahad wasani utawi kang kaping telu iku ala sira tetep ing atase wong sumataji mongkon muli teko sapa al malaikatu malaikat wa tasukulan giring sapa malaikat annasa ing manusa ila sirati mari wa huwa utawi sirat iku jisrun kenteng mamdudun kang didawake ala masjid jahannam ing atase tengahe neraka jahannam adatku kang luwih lembut minasya'rati ketimbang rambut wa ahadu dan luwih landhep minas saifi katiban pedang wa jahannam utawi neraka jahannam iku tahtahu tetep ing dalem ngisore sirat wa naruha utawi genine jahannam iku talhabu bulat-bulat apa jahannam faqahu ing dalem duri sirat wa zabaniyah utawi malaikat zabaniyah iku yarmuna padha balang padha ngantem balang sapa zabaniyah al-usata ing pira-pira wong kang maksiat anis sirati saking wa alaiha lan iku ing atase sirat sab'atu mawaqifa utawi pitu pira-pira geleren wa tulus sirati utawi dawane wa iku mikdaru salasati alafi sanatin iku kira-kirane telu pira-pira ewu taun alfu sanatin utawi sak 1000 taun utawi kang 1000 taun iku su'udul munggah wa alfu sanatin utawi kang 1000 taun iku hubutun kang temurun wa alfu sanatin utawi kang 1000 taun iku istiwaun rata wa fi kulli mauqifin lan tetep ing dalem saben-saben nggon leren dus alu ditakoni sapa annasu manusa an syai'in saking suwiji-wiji wahidin kang siji al awwalu utawi kang pertama iku anil imani saking iman wal tsani utawi kang kaping pindho iku anil sholati saking salat wal tsalis utawi kang kaping telu iku anil zakat saking pos zakat wal rabi utawi kang kaping papat iku anil shaumi saking poso wal khamis utawi kang kaping 5 iku anil haji saking haji wal sadis utawi kang kaping 6 iku anil wudu saking wudu wal ghusli lan atus wasabi utawi kang kaping 7 iku anil zulmi saking ngani ngoyo man utawi sapan lima iku kosor namun pepeko sepeman fi hadhil asya'i dalam ikilah piro-piro suci-wici al-madhkurati kang ditutur yang kusu mongkong netepi sopeman fi kulli mauqifin ing dalam saben-saben gon lereng bikutaro alfi sanatin ing dalam kira-kira 1000 tahun wa ilal lamun ora kosora wa ilal lamun ora kosora yang muru mongko libatan sapa man ala kulli mauqifin ing ades saben gon lereng fi sanatin ing dalem jam wektu wahidatin kan suwiji ngoten. Siti Aisyah tangkat dumateng Rasulullah ya Rasulullah napa tiang-tiang menungso menika ndok akhirat ndok dina kiamat niku do eling maring keluargane tak boten Kanjeng Nabi Rasulullah. Ditakoki Aisyah, Nabi benjing niku tiang-tiang ndok dina kiamat niku do eling karo keluargane tak boten Kanjeng Nabi. Nabi jawab, "Na'am, yo eling kecuali 3 tempat."
jadi di 3 tempat ini manusia tidak akan mengingat saudara-saudaranya, tidak akan mengingat keluarganya. Yakni pada 3 tempat inilah manusia atau seseorang tidak akan mampu untuk mengingat temannya atau saudaranya yang lain. Saking bingungnya. Yang pertama yaitu ketika membaca buku daftar amalnya, iku ora bakal eling karo dulur-dulure. Mergo bingung nih, ngamalku piye bingung. Sing nomor kali ketika akan ditimbang ngamalnya. Yang ketika muat siratal mustaqim. Ngono, ora bakal eling. Menungso ora bakal eling karo dulure. Mergo saat ikulah saat paling gentingnya. Kemudian para malaikat datang dan menggiring manusia ke tempat sirat wah. Buat niku napa? Nggon jasrun kentang niku nggon sing lurus, sing dawa, sing dawa, nduk dhuwur, tengahe neraka jahanam. Sing lembute cilike niku luwih cilik teko rambut disigar pitu, Mbak. Bayangkan kaya apa niku. Ya, rambut disigar ping 7 luwih cilik neh. Landhepe niku luwih lambet katimbang napa seniku? Katimbang pedang. Jahanam berada di bawahnya sing gini bulat-bulat. Malaikat Jabariyah niku nguncalno nek ngomong sing ahli maksiat ing sirat ning mau. Jadi nek wong sing mau bejat ayo dicalon, ndang anu laku. Ngono. Lah, di wat Siratul Mustaqim niku terdapat 7 pos. 9 7 ya. 7 pos. Jadi 7 pos pertanyaan-pertanyaan harus dijawab oleh manusia. Nah, dawane Siratal Mustaqim niku 3.000, Mbak. 3.000 tahun. Jadi perjalanan 3.000 tahun. Sing 1.000 tahun niku munggah. Sing 1.000 tahun medhun. Sing 1.000 tahun rata. Nah, ngono. Dadi munggah, medhun, rata. Saiki jeneng gambarno dhewe piye kira-kira nek wis terus mustaqim kaya iki mlakune 1000 tahun. Per niku bagian niku mau berarti 3 tahun. Nah, setiap manusia akan ditanyai satu persatu tentang di pos-pos tadi. Yang pertama ditanyai tentang bagaimana iman kamu. Nomor 2 bagaimana sholat kamu, nomor 3 bagaimana zakat kamu, nomor 4 bagaimana puasa kamu, nomor 5 bagaimana haji kamu, nomor 6 bagaimana wudhu dan mandi kamu. Kita wudhu ta ora, atus gede ta ora, atus gede bener ta ora. Yang ke-7 adalah tentang penganiayaan. Jenengan nduk donya penganiaya ta ora. Tembung zalim niku umum, Mbak. Umum. Nganiaya ku ora kudu bersikap kejahatan, tidak. Artinya yang kekerasan, tidak. Ngani ngoyo dolim niku contone ngenten. Contone jenengan duwe ilmu ora gelem nglakoni niku jenenge dolim jenengan. Dolim ning ngelmu. Iku jenenge dolim. Jenengan duwe anak, mbok didik seharusnya enggak mbok didik, jenenge dolim. Maka dolim di sini luas sekali. Pertanyaan yang sangat luas sekali. Jenengan duwe tangga, jatahe jenengan niku masak-masak orang mbok paringi, ku jenengan zalim rek tangga. Hakul jarmu kurang berarti zalim rek tangga. Ngono iki. Wis eling iki guys. Tenan gak wedi tenan iki. Seharusnya jenengan kudune ngene iki eling ngene iki ya kudune ora kok bermangan, Pak. Ibadah terus seharusnya. Ngoten iki. Nah, nek kula sing wis nyate apa penting aku ijek la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi. Nggih. Wis berusaha sementing manusa itu berusaha maksiat. Napa ninggal maksiat. Nggih. Wong kita itu kan hidup masyarakat apa meneh ndak urip sing koyo ngene kan
sing ninggal maksiat iki wangel, Pak. Kula mawon iki nalika metu teko pondok ngene iki lho, Pak. Jebret niku wis maksud tok. Wah, niku nalikane ana apa tak batin tak rentek. Wong iko warung iko dibuka. Lho, ngene kan aku ngrasani lho awak iki yo maksiat. Ana wong wedok. Nggih, bocikan mesra lanang wedok. Tak padu paling pacare. Nek bojone ora mungkin sampai mesra ngono iku. Ini juga maksiat. Mulane keterangan dogon kitab napa seniku Kifayatul Asqiya. Untuk zaman sekarang itu solusi terbaik itu adalah uzlah. Nyepi. Lho nyepi wae kadang jeneng lakoni maksiat kok. Terus piye? Ya sing penting kita itu berusaha. Wis ngono ae, berusaha tutup mata, tutup telinga, tutup mulut. Dadi orang mungkin kaya kula nek motor ngiklo ae ben ngerti wong, ya ora mungkin lah ketabrak. Mesti ngerti ngarep niku ngerti siji loro kemana cetok. Memanage kolbu sing angel. Wonten nggih. Lagi ana napa seniku wong ngadol es wabang soger. Paling nggawa pemanis buatan. Aku rentek ngene iki dosa. Abot banget temenan. Padahal lho kacamata bareng iki supaya ben ra patek ketok. Ya ijeh ngono. Sing paling apik napa? Ya kacamata budaya. Budaya kan ngene sing ketok ngarep tok pinggir ra ketok deh. Sing paling apik. Nah, sing penting wis berusaha. Di mau ilang wa ila yamurru ala kulli sayyidin. Nah, setiap orang niku nalika pepeko niku berarti napa? Dia durhaka atau melanggar tentang napa setiap pos pertanyaan itu kok bermasalah, maka dia akan berhenti setiap di tempat berhentian selama 1000 tahun. Kalau tidak, maka dia berarti orang pepeko, berarti semuanya bagus, dia akan liwat berjalan setiap pos berjalan yang waktu yang satu, berarti waktu sing cepet. Langsung cepet gak usah suwi-suwi. Wa yaumul qiyamati utawi dina kiamat iku yaumun dina wahidun kang suwiji lagi tuluhu tetapi utawi dawane yaumul qiyamah iku miqdaru alfi sanatin kira-kira 1000 tahun. Bitibari hari mauqifi kelawan kelawan tetembungane ikilah gonderen. Li anna fi yaumil qiyamati wa sak temene tetep ing dalem dina kiamat khamsina ana 50 apane mau kifan panggonane gonderene. Fayang musuh mongko mandeg menang sapa al makhluk fi kulli mauqifin dalam satu gonderen miqdaru alfi sanatin kelawan kira-kira 1000 tahun. Fa awaluman utawi sapane utawi kawitane wong yang mulukan liwas sapa man asyrati ing atase wa siratal mustaqim iku Muhammadun Nabi Muhammad alaihi wassalam. Fayaqifu mongko ngadeg utawa jumeneng sapa Muhammad ing sirati nalikane wasatul mustaqim wa yaqulul ngendika lan donga sapa Muhammad Allahumma tu Allah salim muga-muga nyelametake panjenengan umat ing umat ingsun fatamurru mongko liwatan sapa annasu manusa ala sirati ing atase wasatul mustaqim wa tajiulan teko sapa al malaikatu malaikat birroyati kelawan gawa gendera wal birroyati kelawan gawa gendera wal liwai yaiku tegesi gendera. Jadi hari kiamat itu adalah hari yang satu yang mana panjangnya setiap pos-pos itu adalah 1000 tahun. Maka padahal dalam hari kiamat itu ada 50 pos. Berarti yo 50.000 tahun. Oh ngono kan. Jadi pos-pos mungkin pos hisab, pos napa niku nggih dengan tingali awal kan pos dok hisab. Ya, terus pos dok siratal mustaqim. Niki ana 50 pos. Jadi dihitung setiap pos niku 1000 tahun, berarti 50.000 tahun. Iku lagi proses menuju ke surga.
atau neraka, belum proses di dalamnya. Orang yang pertama kali melewati siratal mustaqim adalah Nabi Muhammad. Beliau berdiri di siratal mustaqim dan berdoa. Lho, izin donga Kanjeng Nabi niku mikir umate. Allahumma sallim ummati ya Allah, muga-muga umatku selamat ya Allah. Kemudian manusia berdiri dan lewati siratal mustaqim. Dan malaikat datang membawa nopo gendera. Gendera niku engko pasukane dhewe-dhewe. Wayu tolan den paringi sapa Muhammadun. Wayu tolan den paringi sapa Muhammadun Nabi Muhammad alaihi wasallam liwa alhamdi ing genderane pinuji. Tuluhukan utawi dawani liwat iku masiratu alfi sanatin pelakoni 1000 tahun. Wa alaihi lan iku ing atase liwaul hamdi maktubu salasati asturin utawi tulisan telu pira-pira larik. Dadi ono tulisan telung larik. Al awal utawi kang awal iku bismillahirrahmanirrahim. Wa tsani utawi kang kaping 7 iku alhamdulillahirabbil alamin. Wa tsalits utawi kang kaping 3 iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi tulisan niku dawane genderane Kanjeng Nabi niku mau dawane niku pelakon 1000 tahun. Lho ana tulisane telung larik, sing pertama tulisane bismillahirrahmanirrahim, nomor kali tulisane alhamdulillahirabbil alamin, nomor 3 tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku ora ana tulisane NU, ora ana tulisane Muhammadiyah, ora ana tulisane HTI, ora ana tulisane, ora ana sing ana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka tidak mengenal NU, terus NU tidak ada, kabeh ndak ngisore Kanjeng Nabi. Karek diakui tak boten. Lho niki permasalahannya kan apakah ormas-ormas itu sing punya iktikat, punya pendapat, punya napa seniku pemikiran, apakah pemikiran itu diakui Nabi Muhammad tak boten kan ngoten. Makanya kita jangan pede sebagai NU terus mesti bener belum tentu. Muhammadiyah salah belum tentu. HTI salah belum tentu. Nanti dibuktikan sendiri. Ini Mbak Putri ketemu aku ndok kono ketika bilang, "Oh, berarti bener Pak dengan NU kula NU." Nah, ngono. Ngoten. Nek wong Muhammadiyah ora ono, berarti iktikat Muhammadiyah salah. Berarti tidak masuk liwa alhamdu. Lani cak nun nek ngendika nek pas ceramah niku ora ana tulisane ndok kon liwa alhamdu tulisane NU ora ono. Tulisane Muhammadiyah ora ono. Cara cak nun ngoten niku. Makanya tidak usah kaya iki trawehane 20 dan debat sing 8. Enggak usah ngoten. Sing bener piye? Sing salah seragam trawehan. Sing salah. Kok ngoten Pak nggih, kula mawon aku trawehan 8. Lek jujur saya trawehan 8 nek ngoten griya, nek kesel wae. Kare gawane kula, ayo Dek trawehan 8 wae ten griya. Sebenarnya kan trawehan. Boleh Pak, boleh asalkan kita tidak mengiktikoti bahwa menurut paham kita trawehan itu 8. Kita kan harus wal jamaah mengiktikoti 20 kan tidak boleh 8. Mergo kuwi ijma. Menentang ijma itu tidak boleh. Ya, ngoten. Kudu kitab napa Kasfut Tabarikh. Masih pernah ngaji kitab niku membahas tentang tarawih. Kasfut Tabarikh. Jadi boleh trawehan kurang saka 20 boleh, 5 oleh. 2 oleh. Ganjarane ya ora padha 20. Yang tidak boleh kita meyakini traweh niku 2 utawa 8. Karena sudah ijma'nya ulama 20. Wonten kepenak. Kok nek anu ya 8, nek anu iki wae 2, 10 ora apa-apa. Ngoten. Sing penting ana referensi ini kitab Kasfut Tabarikh. Terus kasih tiba. Terus dibawa wayakum lan jumeneng sapa Muhammadun Nabi Muhammad alaihi wasallam tahtau dalam ngisore
ngisore liwaul hamdi wa yastaghfir padha kumpul sapa anbiya ubro nabi wal ulama ulam biro ulama wa sholihuna biro sholih wa syuhada ulam biro wong mati syahid wasiddiquna biro wong kan jujur kabeh tak tahu dalam ngisore liwaul hamdi kama kalau keterangan ruwiyah kang betul pemah nabi saking kanjeng nabi alaihi salatu wassalam rupane anak adam satu nabi adam alaihi salam wa man wong duna kang salah nabi adam tak taliwa iku tetep ing dalem ngisore gendera ingsun sumata jiu mongko nuli teko sapa malaikat pira-pira malaikat bil hilali kelawan pira-pira gawa pepaes wal buroki lan gawa buro wataji lan gawa kulo niku gawa napa niku napa kok jenenge iki niku lho kulo raja iku apa jenenge Pak sing dienggo raja dienggo sirahe apa jenenge mahkota napa angel wayuna tunalan padha undang-undang sapa malaikat aina iku dalem tiyang sabiquna utawi pira-pira wong kang dingini al awaluna pira-pira kang awal fayaqulu mongko ketika sapa Abu Bakar radhiyallahu taala anhu labbaika dalem ngoten fayutuna lan awe sapa malaikat lahu maring Abu Bakar tilkar royati ing mengkono gendera fayastami'una lan tangka padha kumpul tahtau ing dalem ngisore tahta dalem ngisore tilkar roya sapa al-muhajiruna pira-pira wong kang hijrah kaum muhajirin wasid as-siddiquna pira-pira kang jujur kabeh dhewelan padha mancing sapa muhajirun al jannata ing swarga ma'ahu sertane Abu Bakar ngoten dadi para nabi para ulama salihun syuhada siddiqun niku padha kumpul nang ngisore genderane Kanjeng Nabi seperti yang diriwayatkan oleh Kanjeng Nabi bahwa Nabi Adam dan orang-orang selain Nabi Adam berarti umat Nabi Adam Bani Adam niku ndok ngisore napa gendera ingsun kemudian malaikat membawa napa perhiasan buroh dan napa niku wau mahkota malaikat mudah-mudahan ndi sing asabiqunal awalun asabil awalun itu napa wong-wong sing pertama kali do iman sing asabiqunal awalun ndi wong sing asabiqunal awalun wong sing do pertama kali iman zaman Rasulullah terus Abu Bakar dalem malaikat kula niki wayu tu lahu tilkar roya kemudian Abu Bakar diberi gendera yo gendera dadi ana gendera gede ngene Kanjeng Nabi di bawahnya ada gendera kecil-kecil sesuai dengan golongannya sendiri-sendiri. Sing pertama gawa Abu Bakar. Iki. Terus gendera niku mau dadi napa? Dadi pasukan Abu Bakar niku wong muhajirin. Wong situ hijrah. Iki dadi di bawah genderane napa? Abu Bakar. Terus mlebu swarga. Sumaya tuna mongko nggo teko sapa malaikat biroyatin kelawan nggawa gendera waina dunalan padha ngundang-undang sapa malaikat aina iku di ing dalem di alladzina tong akeh yang sunah padha nulung sapa alladzina dinal islami agamane Islam fayaqulu mongko jawab sapa Umar radhiyallahu taala anhu labbaik dalem fayaqtuna mongko aweh sapa malaikat lahu maring Umar tilkar royat ya tilkar royata ing mengkono-mengkono gendera fajastaqu mongko dadi kumpul tahta tilkar royati dalem ngisore mengkono-mengkono gendera sapa al-aiduna pira-pira wong kang adil wal amiruna lan pira-pira wong kang perintahi bil ma'rufi kelawan kebagusan wan nahuna lan pira-pira wong kang nyegah anil mungkari saking mungkar kaya dikulan padha manjing sapa al-aidun ma'ru sertane Umar sumayatuna ngoten. Kemudian yang kedua, malaikat undang, ndi wong-wong sing nulung agamane Gusti Allah. Terus Umar jawab dalem malaikat. Terus Umar dikei gendera cekel. Terus wong-wong sing berlaku adil, jadi umaro para pemimpin-pemimpin yang adil dan orang yang amar ma'ruf nahi mungkar, dia akan berada di bawah bendera Sayyidina Umar. Jadi pak pejabat-pejabat sing adil niku sok ben melu genderane Sayyidina Umar. Nebu
swarga. Wa yadkhuluna lan padha mancing sapa aljannata ma'al swarga. Sumayatuna wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.